masuk ya. Mas manten. Wes ganti busono ganteng saya bebas saya juga ini. Ibu meni. Adek. Iya mas. Kowe pancen ayu. Yen kowe mesem nentake jantungku. Mas manten ayo joget dong. Jambi yen tak sawang tambah manis adek. Iya mas. Gua naksir kowe. Naksir gue. Apa kowe wes ono sing duwe. Wes ono rong wedu aku yura tenanan no. Lempen eneng jeruning dadamu. Sumi sumi pancen ayu. Kembang deso asli Wonogiri. Sumi sumi pancen ayu. Wani sumpah aku naksir seliramu. Apa cena ayu kembang deso asli Wonogiri. Sumi sumi pancen ayu. Wani sumpah sikilku ketiban palu. Pak Ferry cantik. Pak Ferry. Oh iya Pak Ferry. Sudah gale bakso. Bos bakso ya mas. Adek. Iya mas. Pancen ayu. Yen tasen ngancepe adikku. Tambah manis adek. Iya mas. Aku naksir kowe. Apa kowe wes ono sing duwe. Wes ono rong minggu tak simpen ono adroning dadaku. Hey. Sumi pancen ayu kembang deso asli Wonogiri. Sumi sumi pancen ayu. Sumpah aku naksir seliramu. Sumi sumi pancen ayu. Terima kasih.
hadir semuanya. Asik. Yoho. Ayo joget Mas Mariano. Starcel, aku enak kene mbak Starcel, ya asik.
Selamat bergoyang Mbak Starcel. Yoho. Ayo. Bersama Miles Indonesia dan juga grup dangdut gerobak Indonesia. Mani sing hati.
Ayo payu sound system. Shara, Shara, yes.
Senada Enter Cable didukung nih cerah pun. Tidak pun di kakak tinggalin.
tindak wae ora numpak taksi. Timbang nganggur kulo turun nganjane.